laqalu lan nu'mina hatta nu'ta mislama utiya rusulullah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Sayusibul ladzina ajramu sagharun 'indallahi wa 'adzabun syadidun bima kanu yamkurun. Wa idza ja'at lan ing dalem nalikane teka hum ing kufar. Mriki ahli Makkah tegese zaman iku penduduk Mekah. Ayatun apa siji ayat. Ayat ala sidqin Nabi yang atase bener kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu mongko padha ngucap sapa kufar utawa komentar sapa kufar lan nu'mina ora bakal iman kita bihi kelawan ikilah maja'a minal ayat. Bihi kelawan maja'a minal ayat. Hatta nutasi den paringi kita utawa diberi ngerti kita atau dikai kita mifama ing pada perkara utia kang den paringi sapa Rasulullah boro-boro utusane Allah minar risalati saking utusan wa wahilan wahyi ilaina maring kita hatta nutamisana utia Rasulullah li anna krana sak temen kita aksarul luwe akeh apane malan apane donyane wa akbaru lan luwih tuwa apane sinan apane umure. Qala dawu sapa wa ta'ala Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalata. Allahu ta'ala a'lamu dat sing luwih pirsa utawa dat ingkang pirsa haitsu yaj'alu. Sekirane gawe sapa wa ta'ala risalatihi utawa risalatahu ing utusane Allah. Kira kita no haitsu yaj'alu risalata. Berarti mufrad risalata ing utusan Allah. Nah, kira jamak berarti nama Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalati ing boro-boro utusan Allah bil jam'i lan jamak oleh ifrad lan mufrad. Wa haitsu maf'ulun baik maf'ul bali fi'lan maring fi'il dala kang munjuna ali ngatasi fi'il apa alamu lafat alam. Ay alam tegese pirsa sapa wa ta'ala al-maudhi'a ing tempat as-shalihah kang layak liwat iha maring letakno risalah fi dalam maudhi'. Fayadauha mongkong letana sapa wa ta'ala ing risalah. Lawa haula te mengkono-kono kufar iku laisu ora ono sapa kufar iku ahlan iku layak lahal risalah. Maksud itu orang-orang wahdi kaya taman. Sayusibul ladzina ajramu. Sayusibu bakal mekenani alladzina ngake ajramu kang dosa sapa ladzina bi qaulihim kan pengucapan ladzina ajramu dalika mengkono-kono pengucapan. Apa sohorun, apa kehinaan sing kehinaan mau indallahi saking Allah utawa kehinaan sing nganggo ukuran Allah buatan kehinaan cara manusia dan ini ora disalah maknane napa Imam maksudnya tafsir Jalalain muni indallah mriki niku ngeten rodok salah makna niku ngeten. Ini kira untuk salahin sama dengan saya tidak akan iman kepada Muhammad sehingga kita diberi sesuatu yang sama dengan yang diberikan pada Rasulullah. Maknanya mereka ingin jadi nabi kayak Muhammad atau Muhammad harus memenuhi kriteria sing didapatkan para rasul-rasul yang dulu kayak imam Nabi Musa, Nabi Isa dan sebagainya. Makanya Quran itu salah, tapi nak tafsir itu salah. Nah gue mesti salah, beda jadi nak tafsir itu kemungkinan salah. Nah gue mesti salah. Makanya kan di antara wasiatnya Mbah Mun teng kula zaman kula seneng sinau tafsir. Saya kira sinau sufi guys. Iku jari bangun yang dibion dulu. Maca tafsir bari goblok deh. Mesti nak maca tambah goblok. Tapi maca ya bari goblok. Karena tadi misalnya ja'adhum kan ditafsir ahli Makkah. Padahal kan dalhum itu siapa saja nama. Justru ditafsir ahli Makkah itu ada penyempitan kan karena dari umum menjadi khusus. Tapi Imam Suyuti juga agak salah karena beliau melihat konteks itu zaman itu ahli Mekah. Tapi juga nggak bisa dibenarkan 100%. Cara pulau ketemu lah ya rada tak protes. Karena al-ibratu bi umumil lafzi.
Mulane mufassir itu memang pilihan apa saja itu pasti ono salah. Tapi salah sing sangka ngerti. Ora salah mergo bento. Kayak kula kan mesti ono salah. Misale kula nemui tamu ya ono salah. Mesti kurang mutolaah. Gambar medhot tamu. Tamune melok salah ora salah, melok salah. Tapi misalnya nolak tamu ya ono salah, wong tamu kok ditolak. Nampa ya ono salah, mari ra mutolaah. Urip iku gak dipilihan, napa? Kecuali tamunya sing mujma'alah barokai. Ya misalnya para kasepuhan terus Yuria Nabi terus wong soleh atau kayak fakir sabar wali itu barokai. Terus fakir jadi ijazah juga. Perkara utawa bodoh jadi ijazah alim alama. Wis kasus ta. Maksud saya gini ya, saya ulang lagi ya. Makna iki ono salah ya, tapi salah yang enggak punya pilihan itu tadi. Saya kira tak beda. Maksudnya wong kafir itu kita tidak iman kecuali kita diberi sesuatu yang kayak Rasulullah. Maksudnya mereka sendiri yang ingin jadi nabi atau Muhammad dituntut seperti punya mukjizat yang dipunyai para rasul sebelumnya. Nah, dulu tren-trennya ayat Quran itu bener makna yang kedua. Mereka itu ingin Muhammad duwe tongkat sakti koyo Musa. Mereka Muhammad duwe mukjizat koyo Nabi Isa. Nah, delok pola-pola umum seperti itu. Dan Imam Suyuti milih gak ngono. Memang mereka itu orang yang angkuh. Walid bin Mughirah itu karena merasa lebih tua, lebih senior. Podo-podo jadi nabi pantasnya aku matra kowe wong tua aku. Kayak kowe lho kan gagah perkasa. Podo-podo sugih pantasnya aku iku goblok ra sekolah kok sugih. Kayak kowe tau mondok suwi ra dadi kiai, nek ora tau mondok dadi akhirnya hasud. Pantes aku dadi kiai, aku tau mondok. Kayak ngono kan campur hasud, campur profesional. Hasute mergo dekne mondok suwi ra dadi kiai, kono ora tau mondok dadi mubalek kon. Profesionale nyatane yo pinter kowe, cara ki ngrungokno kan yo ketara gobloke tenan. Kowe tau ngaji muin ngrungokno wong ora tau ngaji kan yo goblok tenan. Kowe tak bire kon ngomong ngono. Tapi kono sing payu. Lah kowe iku profesional apa hasud? Larang takon. Apa kombinasi? Kombinasi. Oke milih di makna satu atau dua tak beda. Kira agak tahu mikir kan. Menjadi ramu fasir. Mereka itu nentang Nabi karena Nabi Muhammad enggak punya mukjizat kayak Nabi Musa, atau mereka sendiri merasa lebih layak timbang Nabi Muhammad. Maksudnya khatta nukta mislama utia Rasulullah. Milih di satu atau dua? 01 atau 02? Dua wis kalahmu gitu. Milih di 2 1 Laula ujian. Jadi, ini lagi. Ya, jadi serasa milih seperti sana. Tapi yang jelas Imam Suyuti milih kita ingin yang layak jadi Rasul itu kita. Mulanya dia nganggo takbir li anna aksaru malan wa aksaru sinan. Jadi Imam Suyuti sudah milih satu partai. Dan cara beliau memang mereka itu tidak akan iman kecuali mereka juga jadi Rasul. Jadi kemudian anak Muhammad itu sudah jadi Rasul, apalagi kita yang lebih aksaru malan wa barusina. Tapi nanti pola-pola ayat-ayat yang lain itu benar tafsir lain yang mengatakan mereka itu menuntut Nabi Muhammad kayak Nabi Isa, Nabi Musa dan sebagainya. Makanya laula utia misalnya utia Musa. Jadi atau memang mereka wong kurang ajar tenan, nuntut A, nuntut B, nuntut C, pokoknya kabeh dituntut. Macam itu lebih umum apa? Hanya Nabi Muhammad juga dituntut kayak Nabi Musa dengan mukjizat tongkat. Mereka juga nuntut Nabi Muhammad, Nabi ya Nabi, jadi terus jadi kabeh dituntut no. Nah, ngono ya bener kabeh no. Kemelan. Terus Allahu a'lamu haitsu yaj'alu nama risalata. Nah, delok niku bener Imam Suyuti. Karena mereka memperbandingkan dengan mereka lebih tua, lebih punya harta. Allah jawab, aku luwih roh sing pantes dadi rasul itu iku
sopo. Ora koyo rai-raimu misalnya senajan to luwih sugih, luwih tuwa tapi gak layak jadi nabi. Nah, delok jabe Allah, Allahu a'lamu khairan. Tapi ya padha makna yang pertama juga sah. Misalnya gini, Allah ngendikan gini. Lho Musa tak kei tongkat mergo aku roh erane. Isa tak kei ihyaul mauta mergo aku roh erane. Aku luwih ngerti ngekei rasul apa. Kayak misalnya wali songo dhisik kan dikai jaduk. Jaduk terus macam-macam. Misalnya kepeksa main bonang iki ora nganti dadekno ngibing koyo kowe. Lah saiki kowe ngalal-alat musik pancen ya rada. Ya ngibing ya fasik tenan musik. Dhisik cara Sunan Bonang main bonang kemungkinannya kan 100% dakwah tenan. Nah, kowe saiki misalnya main musik, misalnya kayak gitaran. Iku bukti fasik apa bukti dakwah? Misalnya kowe lho, aku ora bakas wong liya. Ora bakas wong liya, aku mari dosa bakas. Fasik, guys. Kok ceritane wali-wali kan kadang dekati wong wedok terus dakwah dadi iman. Setara kowe nglakoni ngono iku apa? Jadi iya ngono jadi Allah itu pirsa Rasul di eranya itu dikasih apa sing ukurannya ya Allah sendiri yang pirsa. Jadi fa'u tiya Musa misalnya al-asa tongkat, wa'u tiya Isa ihya al-mauta misalnya. Terus wa'u tiya Muhammad apa balaghatul Quran. Itu iso wae maknane Allahu a'lamu hayyul. Nah, kula wis setuju sing makna umum mawon, makanya kan napa? Mangke kok itu Al-Qur'an hamal apa diwujud. Jadi Quran itu hamal, maknanya ada kemungkinan sekian makna. Diwujuhin juga ada sekian apa? Wajah atau sekian pandangan. Terus memang enggak boleh kita memaksa Quran jadi satu makna karena Quran akan ngawal kita ila yaumil qiyamah. Makanya maknanya tetap umum napa? Misalnya gini contoh gampang, awas ben ora paham, dosa gede ora paham. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Manusia tak ciptakan fi kabadin ing dalam repot. Terus kowe kebetulan fakir, kere, ra duwe dhuwit, ra payu rabi, utang jatuh tempo, kredit jatuh tempo. Manane fi kabadin yo? Ya sing ngene iku, repot sing ngene. Terus kowe delok aku misalnya delok wong mapan. Mesti di dhuwit ra di kasus di santri ada. Foto yang minta kowe yo repot ngawur. Jadi kok fi kabadin yo ngerti-ngerti di makna dhewe. Engko misale Tuhan balik terkenal duit akhir pote, ngape wae ora wani ngono lho. Dadi tetep ae fi kabadin, apa? Nah, akhirnya makna kabad yo apa jajan? Umum. Ing dalem repot. Kere diutang jatuh tempo kredit. Jatuh tempo ditagahi wong iku yo. Wong balik ngono Tuhan wong ayu terus diuwake. Apa wae ora wani iku. Iku jenenge yo. Repot. Ayo jajal. Terus gue jalalan ngalor itu kepen paham suplir paham gue ya. Nah terus mufasire itu kebetulan wong melarat nyontokno kabut kan melarat. Lane Quran iki ora usah dijak terbatas. Wong ngendikan fi kabadin ing dalem repot. Lah wong terus maknane repot sesuai seleranya. Sesuai konteks sing melan jari Imam Ghazali. Sak pinter-pintere wong ku ngajak goblok. Perkara ndekne contohna awake dhewe. Mulane bahwa sadiqun fi ma akhbaro bi an-nafsi. Saake-ake maca tafsir akeh aku, ora usah bantah. Sok bantah nek luwih alim timbang aku. Nah contoh rodok mukhalaf iki saiki anut sik. Engko nek wis ana alamat kok pengiran ke alim aku ngerti tetep ngerti. Aku eling takfir. Yang jadi kan di kitab Ulumul Quran. Iku nak ngendikan ana tafsir membatasi wa huwa sadiqun fi ma akhbaro bi an-nafsi. Mufasir itu benar ketika dia cerita tentang dirinya, tapi tidak benar ketika dia menafsirkan kualitas jami'u kalami, kualitas bahwa Quran itu maknanya jame'. Tapi dia benar ketika cerita tentang diri. Kayak mau laqad khalaqnal insana fi kabad. Kayak lagi rada duit melarat, bojo minggat, mertua ora percaya, ibu ora percaya, mesti kan asli fi kabad kan. Wis ngono iku. Iku berarti sadiqun fi ma akhbaro bi an-nafsi. Dia benar ketika cerita dirinya. Tapi fika badin ing dalam repot. Nabi Sulaiman sing bojone akeh kaya raya ya repot. Wong kepen duwe anak sing mujahidina fisabilillah ya ora kesam. Ora kesam.
Kepengen ra dicoba setan ya dicoba setan. Kayak ngono wa alqaina ala kursi jasadan semua. Nabi Musa ya repot. Dengan segala mukjizatnya kepengen Bani Israel nurut ya tetap ra nurut. Nabi Ibrahim ngadepi keluargane dhewe ya pusing. Ayo Nabi sapa sing ora pusing? Nabi Nuh malah banjir. Ribet. Ya banjir itu ribet. Sampai gubernur disomasi banjir. Ayo sapa Nabi sira repot? Nabi Isa melarat. Ya repot. Karena deknya harus memahamkan ilmu hakikat. Nabi Musa ora repot piye. Deknya iku di santri sing nurut. Hawariyin santri nurut. Tapi wong nurut itu kan kadang ya ono goblok ya, jeneng wong nurut. Ora goblok, ono goblok. Iku nak liwat ratan, iku ono asu liwat, asune turu buat liwat. Wong Hawariyin kan ngajak minggir. Utawa asune digusah saking takdime ning Nabi Isa, Nabi Isa. Jadi Nabi Isa malah at-tariq bainana wa bainahum mustaqim. Sing di dalan ora kowe tok asu ya berak. Kan antarane ilmune Nabi Isa mek Hawariyin ra imbang. Nabi Isa wis tok hakikat. Asu ya makhluke Allah sing gawe ya Allah. Ya ben liwat dalan ra usah mbok gusah perkara Nabi liwat. Terus ana asu mati basin. Maaf bahanat nahu cek basin ya asu iki. Nabi Isa jawabe Nabi Isa kowe muni mestine ngene ma asadda bayado sini. Cek api untune mergo asu ku mati lae untune tetep api. Dadi Nabi Isa ora biasa miso. Kowe apa wae dilihat sisi apa? Baik. Jadi ilmune Hawariyin ya ono goblok dibanding Nabi Isa maksudnya dibanding kowe. Makanya ada imbang. Kowe wong Syafi'i, wis kadung wong Syafi'i. Maknane cerita ana wong rodok nakal. Terus ngerti asu kehausan diombeni. Terus dadi mlebu swarga. Hadis sahih ta ora? Sahih. Kowe maca ora keberatan kok asu. Ojo kandakno wong kok terus do ngurmat asu. Mergo ke mazhab. Kepingine contohnya kan kucing. Tapi nek hadis-hadis riwayat sing diombeni asu kucing. Asu. Gak kowe lho cara Syafi'i kepingine contoh kewane kucing apa asu? Kucing. Tapi contohnya kono itu asu. Maksudnya kan ada di mufassir, misalnya jadi surahul hadis. Wa hadza fi zamanil madi. Wah itu cerita dhisik. Mereka kira ikhlas nak umatmu terus dong rumah asu. Jadi maksudnya bener bangun. Dari sapa mufassir gak duwe karep. Itu duwe karep. Jadi kalau gue seneng wayang, jadi orang wayang sunah Rasul. Sing ora wayang mendalil wa in khiftum Allah ta'dilu. Oh, oleh iku nak yakin adil, nak ora oleh. Wis kadung ora wani menisan dalil. Menisan dalil. Beneran. Lah iku niku ya laqad khalaqnal insana fi kabad. Jadi nane bener banget. Jadi aku tau dikandani bapak maksudnya Mbak Siber. Ya tafsir ya dinut tapi aja nut teman-teman. Dia tafsir udah ulama tidak mewakili jami'a kalami Quran yang komplit, yang kata-katanya jamek itu lengkap. Itu tidak bisa terwakili oleh qaulul mufassir karena mufassir ini tetap memihak. Baik Imam Suyuti ketika pakai kaidah al-ibratu bimil lafzi dia agak suka kalimat ahla Makkah. Ketika pakai standar al-ibratu tapi termasuk disiplin ilmu adalah nuzul apa asbabin nuzul. Kalau pakai itu berarti apa? Itu ahla Makkah mau tidak mau. Nah sekarang mufassir itu pakai teori asbabin nuzul apa pakai teori al-ibratu? Nganggo al-ibratu lagi dikritik sing pakar asbabin nuzul. Nganggo asbabin nuzul dikritik sing al-ibratu. Iku nak diwaca wong alim. Diwaca bodho malah penak. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi pokoke mendonga ora mana-manane. Jadi donga pertama tok ora usah nganti terus. Nah, terus jadine menghindari mulang ini ras itu. Mun jelas ya. Milih sing ndi? 1 atau 2? Jadi donga pertama tok terus repot. Ini pokoknya. Terus indawa kalau delok tentang tafsir beliau min intilah ini radi ini. Nanti kalau maknane ora disalah. Jane indawa. Jadi ning bahasa Arab kadang muni jitu inda zaidin min inti zaidin. Jitu inda zaidin iku buat min
min inti Zaidin terus min dibuang ida ku nasab binas ilkhafid. Nah teman kan boten orang-orang dosa itu akan mendapat kehinaan sing kehinaan iku indah kan kene bingung kehinaan indah. Jadi apa maknane wong-wong ini kisuk ben pas ketemu Allah pas indah Allah disiksa mlebu neraka. Tapi itu kan gak al-mutabadar ila dini. Pikiran kita pertama orang ngono, wong-wong ngono iku akan mendapat kehinaan dari Allah. Maksudnya sohorun min indillah, nama sohorun min indillah. Mulane kula tak manani pemindo, indawahi sing kehinaan mau cara ukurannya Allah. Kayak misalnya diparingi ati atos, itu kan orang yang cara zahir tidak hina, tapi wong di ati atos itu indawah hina. Itu kalau kowe melarat, cara wong kan hina, cara Allah gak masalah. Mulane diterusno. Paham ya? Itu kan ra mesti melarat, iku kan cara manusa hina, tapi cara Allah boten. Mane terusno ae ora masalah nih. Ora usah dikon terusno yang akhire ra iso kadang. Kemudian di indah wa pemindilah. Repot. Fama yuridillah wa adzabun lan siksa sajidun kang sanget dimaklan perkara kang ana sapa wong akeh yang puru nang reka daya sapa wong akeh bisa babi makrim lan sebab reka dayane wong akeh. Fama yuridillah wa yahdihu yasrah sadrahu lil Islam. Faman mung kedesa pane wong yurid ngersakno sapa Allah ayah dia ento paring petunjuk sapa Allah ing. Yasrah mung maringi kejembaran sapa Allah sadrahu ing dadane man taatine man Islami krana nampa Islam. Di ayat diva gambar contoh ngeletakno sapa fi qalbi ing atine wong nuron ing nur. Fayang fasihu mongko dadi jembar apa alqalbu lahu krana iman. Wayak baluhu lan dadi nampa apa qalbu ing iman. Kama kodene perkara warata kang tumeka apa fil hadis ing dalem hadis. Jadi ciri utama iman gimana? Hati menjadi legowo menerima konsep-konsep napa? Iman atau konsep-konsep Islam. Waman disapane wong yurid ngersakno sapa apa wa ayu dilawin aja satu sapa apa ing man yat al mung gawe sapa apa satra ing dadane man dikaida ikon ingkang rupek ditakfifi lan tafsir ikon batas ikon angko buli sange nampa Islam nampa Islam ta iman mau napa yasrah sadrahu lil Islam soal Islam ta iman mana-manane ping pindho keliru malah repot harojan tur dadi rupek Sayyidat dik tegese banget rupake dikafir rok sayyidat dayak sifatun ya harojan dari sifat wa fatilan fataira kira iki tan harojan masdarun dadi masdar sifat kang den sifat apa bi masdar mubalaghatan krana banget banget no makna kana ya soatu kaya dene muga sapa wong fikir aten ya soatu wa fi malan ing dalem kira ayat soatu ing mutaat ing dalem tak fil asli ing dalem madane pun iso iki napa ya soatu napa ya soatu. Jadi napa asli pamadan ifta'ala napa ifta'ala dadi ana tae terus diidghamna teng napa tok fisati ing dalem ana teng sot fi ukhra bisukuniha fis sama ing dalem dhuwur ida kulifana kan den berdiri sapa ida kulifana kan den paksa sapa wong al imana iman istidat ini karena banget iman ali ing atas luas kadalika karo mengkon-mengkon kabeh kadalikal jalu. Ya dari kata yatafa'alu terus mestinya kan yataso adu nama yataso adu ya taso ada yataso adu mestinya yataso adu terus tak diilhamno dengan apa sot ya alu gawe sapa apa aritsa ing barang sing ora bener adab tekse adab awi setan atau setan ayu salitu tekse nguasano sapa apa ing setan alal ladina la yu'minu ing atase wong sing ora iman wa hadza utawi kiai ladi tegese perkara anta kang te sira Muhammad ali ing atase hadaya Muhammad ya Muhammad sirat rabbika iku dalan pangeran sira tariku rabbika tegese dalan pangeran sira mustaqiman halid la iwaja kang ora ono bengkok mujud fihi ing dalam sirat rabbik wa nasbu tena sabil lafal mustaqiman alal hal ing atase hal al muakkidati kang ono iki lil jumlah timbali jumlah wal amilu ta'amil fiha fil hal iku makna isyarati makna isyarah ahada usiru laka kadza. Pat fasulna teman-teman nafsil ingsun bayan nanti saya jelasno ingsun al ayat ing beberapa ayat tak jelasno di komen maring kaum ya zakaruna kang gelem nampa kan gelem eling menas sapa kaum. Fihi tetep ing dalem ya zakarun idghamu ta'dil ghamu ta asline apa ya tazakkarun apa ya tazakkarun etae idghamu fil asli fil jar.
Ayat tak ingat senapa nasihat sapa ngakeh. Wa khusulan den tertentokno sapa kaumun sing yatadzakarun dikiri lan disebut li annahum karena sak temne kaumun sing yatadzakarun li annahum li annal qauma sing yatadzakarun al muntafiuna sing ala manfaat kabeh. Lahum tetap kedua kaum sing yatadzakarun darussalam iku tai omah keselamatan ai salamat titik omah keselamatan wa yati darussalam al jannatu swarga. Sing swarga mau ing darobihim ana ing sandinge pangerane wong akeh. Nah niki bener, maksudnya mau normal indah apa? Robihim. Karena surga itu identik dengan apa? India. Wa halati Allah iku waliyuhum kudat sing ngatur mereka, sing nguasai mereka bima lan perkara kanu ya'malu. Waskur yauma nahsuruna likane ngiring ingsun ing wong akeh dinun iklan nahsuruhum wal ya ilan ya napa? Yahsyuruhum. Nak dimaknani nganggo ya berarti ai Allahu tegese ngiring sapa Allah. Kan kira ai kita napa? Wa yauma nahsyuruhum nak nganggo nun kita nak yahsyuruhum rujuke teng sinten Allah binuni klan nun berarti langsung nun film azim napa nafsa nak yahsyuruhum dibalik teng Allah Allahu tesegiring sapa wa al khalqa makhluk jami'an haris kabehane wa yuqalu lan diucapna lahum kedhi para makhluk wong ngene ya maksarul jin iki kelompok jin Kodis takfartum teman-teman kepengen ngekeh no siro. Kue boleh jumlah sing akeh maksudnya dipengaruhi minal insi sanging manusia. Biwa ikum sebab oleh menyesat no siro kabeh. Wakola lan ngucap sopo aulia hum biro-biro mitrane jin. Alladzina rupane wong akeh atau ukang no ati sopo ladina hum ing kelompok jin minal insi sanging kelompok manusia. Oleh ngucap ngene Rabbana do pengiran kita istamta saling manfaatno sapa ba'duna sebagian kita juga ini kan sebagian sendiri. Intafaat sing ngalam manfaat apa alinsu menungso ngalam manfaat bitazini jinni kelawan oleh maes-maes no jin lagu maring para al insi asyawati ing boro syahwat. Wal jinnu lan manfaatno apa jin kita atil insi lan taate menungso lagu maring para jin. Wa balagna lan tumeka kita ajalana ing ajal kita Allah dikang ajal tarana kang wis maringi ajal panjenengan lana maring kita wa wa ajal iku yaumul kiamat dina kiamat wa hadza utawi tahassuru niku merasa gedun minggu saking kelompok manusa lan jin terus kala dawuh sapa wa taala ala lisanil malaika ing atase lisane malaika dawe annaru maswaqum Anaru ten roko maswakum iku panggonan sira kabeh mawakum tekse panggonan sira kabeh khalidina halil langgeng kabeh sing dalem neraka illa masyaallah kecuali waktu sing sak kang ngersano sapa Allah wa minal awqati sing kira-kira waktu alati kang ikhrajuna kang dentokno sapa ngakeh sing dalem awqat bisyurbil hamim krana ngombe alhamim fa innahu mongko satune syurbal hamim ngombe banyu panas kharija iki jabane neraka kama qala summa inna marji'ahum la ilal jahim monggo nuti te baline ahlun nar la ilal jahim yektine maring neraka jahim wa ani abyasin san satemne Ibnu Abbas ana satemne istisna ila masyaallah iku ilmu siman ing dalem wong ali magang pirsa sapa Allah apa ana satemne wong akeh yuk minuna bakal iman sapa wong akeh sama mongko tema di makna man lan makna iman inna rabbaka sanur pangeran sira hakimun dat sing bijak fisun hinggal tidak lampai Allah alimun dat sing pirsa bi khalqi lan makhluk Allah wa tadzalika lan ing kaya mengkono-kono kabeh kama metakna kaya oleh nyenengno kita usatal insi ing pira-pira ahli maksiate manusa wal jin lan jin ba'dhum dibanding nuwali ndadekno kuwasa kita maca ayat iki ngaji 5 tahun ora ngarep paham kula ya rapati paham tapi lumayan bang sampean maknane ku bulet mau ada di wali paham sih, tapi wali itu kelemahannya rasa paham nopo, mungkin pahamnya nganggo muka safa, nantrang nopo bingung gitu. Jadi malahnya ada orang wali sampai malah bingung. Wali kan pahamnya mergo kasep, jadi nak nerang nopo dia itu gak iso. Jadi ada rapati wali nak bab nerang nopo, jadi itu nopo, ono prosesnya nopo. Ane ono wali di murid ahli bantah-bantah. Warang bantah-bantahan itu sesuai bapak ini. Cung aku delokne lo Mahfud iku wis ngene iki. Dadi ora sampean mbok bantah. Tapi nakune salah dah. Maksudnya ngerope iku salah. Ya bener anake cara erok to. Cara erok.
Ribet, ngadepi wali ribet. Masalah bab napa? Nerang. Mane Allah itu ulama itu senajan to mesti wali tapi digawe ora gaya wali. Mergo bulet nganggo apa? Ukurane wali. Mencama tak terang nomor ayat ini paling angel. Kulon mulai latihan sinau tafsir sampai ampun kados sakniki. Ayat niku nganti sakniki iku. Akhirnya dia milih. Kadang nak milih nganggo ilmune wali, mergo ruwet nganggo ilmune ahli fikih ruwet. Sampe tak bedheki. Misalnya ono mualim tukang nyolong dunyane wong, utawa wong tukang zina, tukang selingkuh, atau tukang begal. Adabe Allah pada orang ini bentuknya apa kira-kira? Normalnya dalam kenyataan adalah Allah menguasakan orang sejenis untuk merugikan dia. Paham ya? Ana wong pegane bodoni itu sampai kaya raya duwe miliaran. Engko dibodoni wong liya, boleh lewat bisnis apa, les entek. Iku berarti piye? Wa kadzalika nuwalli ba'da dzalimin abadan. Allah menguasakan sebagian orang zalim, Allah menguasakan orang zalim yang lain kemudian sama-sama hancur. Mergo Allah kan gak mungkin ngene iki Mansur. Misale ana wong tukang bodoni. Terus Allah nyulap toha sing mubalek digawe tukang bodoni. Ben ngono keti. Berarti kan Allah ngorban wong soleh untuk melawan orang zalim. Allah tidak punya sunnah seperti itu. Makanya disebut nuwali ba'da dzalimin ba'da. Jadi banyak kan misalnya orang wong tukang nipu, oknum ya misalnya oknum bisnis apa itu tukang nipu sukses sampai miliaran. Dalah dirayu orang bisnis apa gitu, kepencet investasi, les entek. Bodong investasi bodong. Itu kan gak mungkin cara zahir Allah nuwali ba'da sholihin li ba'di dzalimin ala ba'di dzalimin, tapi normal itu nuwali ba'da sholihin. Nah, kayak kowe misale cara contoh ning canom ya, contoh camin ini alu calanang dijak apel mbek kancane. Jebule sing kancane iku nelikung terus apa? Macar. Engko yo pacare yo digowo, mergo dekne yo gowo. Pacare. Jadi padahal iku ora pati dolim tenanan, padha dolime maksudnya. Nah, lah ya kira-kira makna umumnya itu rata-rata setahu saya mulai guru-guru kita, cek guru sing langsung atas kula mbek bangun bapak niku maknane ngoten. Tapi al-masturah fil kutubil mudawana yang ada di kitab-kitab tafsir yang dibukukan maknanya tidak mesti seperti itu. Jadi nak maknane ngene. Wa kadzalika ay wa kal waqi'a fi mamadun nuwali ndadekno pemimpin ingsun. Ba'da dzalimin abada. Misalnya ada perserikatan maling, kira-kira sing ketua kan yo maling. Ada komunitas kedzaliman, sing ketua kan. Maka begitulah orang zalim, maka akan berkoalisi sama-sama orang. Berarti makna seterusnya maka kamu hati-hati karena orang zalim juga mengatur kekuasaannya yang bisa musuh besar kita. Misalnya ada negara yang ateis. Orang ateis juga berkoalisi sedemikian rupa untuk menciptakan dunia menjadi ateisme. Kapitalistik juga gitu, Kristen juga gitu, Yahudi juga gitu. Mereka selalu bikin kekuatan. Dan itu Allah punya sunnah seperti itu wali ba'da dzalimina. Tapi pertanyaannya kalau ayat itu maknanya demikian itu tidak tentang adab. Tapi tentang bab jihad. Maksudnya bab jihad itu orang soleh di warning Allah disuruh hati-hati karena akan ngadepi koalisi orang zalim yang besar. Padahal ayat ini tentang Allah memaklumatkan wong zalim ora usah kumo luhur. Aku nak kepengin menghancurkan gampang saja. Antar mereka tak bikin saling membantai. Kok film gangster Cina. Film gangster Cina itu yang membunuh gangster kan ya ora kiai ora hisib. Tapi antar mereka saling bunuh. Nah itu cara aku makna paling akrab ya yang seperti itu aja Pak nuwali ba'da dzalimin apa wis ben ngono. Napa? Cara Imam Malik menyeredaksi ini ben ngono. Masyhur Imam Malik ditanya bagaimana hukumnya berontak pada pemerintahan yang sah. Jadi Imam Malik pemimpinnya soleh atau orang? Nak soleh karuan haram, soleh kok mbok berontak mbok diem. Mboten soleh, nak ora soleh barno. Dakhum yantakimu wa ba'dhum barno ra. Engko saling mereka rak saling bunuh. Nah tadi orang dolim itu kan orang yang punya kezaliman juga. Misalnya wong biasa bodoni, terus loyal ke pemimpinnya sing biasa bodoni. Iku ibu-ibu apa loyal tenan? Ibu-ibu tetap dia nyari momen. Niku. Misalnya podong faseke.
Odong fase ke rebutan wong ayu menang sitok. Sing sitok iku langsung trimo apa kapan-kapan ben rebut. Lho kan biasa diutek fase ke jawab kan. Ya ora usah isin, maksudnya iki bayangno dadi wong fase apa ya bagian dari fase. Misale wong fase padha wong fase ke sing sitok ketua sitok anak buah, terus sing sitok menang tok wong ayu. Sing fase sitane nyerah apa berusaha? Amrani rombong. Oh, ora pati fase kesuwen buka sing. Nah, soalnya iki. Lah itu paling gampang maknane nuwali. Jadi orang dolim tak beri kekuasaan menghakimi dolim yang lain. Maknane gampangane kamata dinu tidak. Jadi makanya dalam cerita-cerita karma ya. Tapi meskipun kita ada ingin nuduh orang lain ya, dalam cerita-cerita karma itu misalnya kan ana wong nyuwun sewu anake ra taat, mesti cara dianalisis pakai dunia karma, paling dhisik ya bapake ngono. Ya kan? Ana wong dibodoni wong akeh, paling ya rondo. Mereka ya rondo masuk akal kan. Tapi iki kan wong mari suudon. Ora dilatih do suudon malah tak latih kan teman. Lah ya aku ora nglatih suudon, tapi ora usah tak latih lah kan arahe wong wis suudon. Ya, jadi umumnya kan ngono, jadi ono siklus. Ya rodo ya ngono tenan. Paham ya napa wali ba'da zalimina napa. Mane cara Imam Malik demonstrasi iku takoki, simbok demo pemerintahan soleh ta ora? Soleh ya karuan haram, nek ora soleh barno. Engko saling bunuh atau saling membatukkan. Pokoknya saling menghinakan. Contohnya bisa ekstrim sampai bunuh kayak pertentangan beberapa dinasti. Ada yang kalau cerita-cerita kerajaan dhisik sampai ekstrimnya seperti itu. Itu kan digerakkan oleh yang sejenis apa? Masa resi-resi melok kan tidak mesti yang sejenis. Itu jenenge wali ba'da zalimina. Tapi cara Imam Suyuti kalau waca beberapa maknanya. Dia ora usah diimani guys. Maksudnya maknane ora usah mbok imani salah sito. Qur'ane wajib mbok imani. Tapi maknane ya kalau waca ya, cara pikiran Imam Syafi'i, nusal itu ba'da dhalimina ala ba'din bisa berbikas bihim minal ma'asi. Fa yukhadhu dhalim bidzalim. Lima fil hadis dan taqimu wa min dhalim bin bidzalim sumayan taqimu min kilaihima. Ketika mana kok ngene lho. Ana wong lanang nakal, nganggo dhuwit bojone tinggal selingkuh. Engko dibodoni selingkuhan. Misale ana wong nyopet. Bareng dia suwe-suwe kewales dicopet. Tapi masalah kadang dicopet wong saleh tenan terus mbok tuduh ngono ya repot. Mulane urip kudu duwe ilmu loro. Wong dicopet itu minane loro. Allah ngangkat derajate. Wong saleh kok dicopet. Berarti Allah ngangkat derajate, wong saleh ya diuji. Utawa pancen dekne lah yo hasil kok haram meskipun ndak bentuk dari nyopet, dari ngakali wong. Akhirnya copet. Tapi masalahnya nek ilmu muk sitok, nganggo ilmu karma tok. Gus Afif tuh copet. Wah, paling dhisik. Wah. Kene kan perkara. Ane ilmu ora oleh sitok. Ben apa? Ben ana ruang nggo husnudzon. Ya milih ndi? Milih husnudzon apa milih suudzon? Nah, husnudzon kesuwen ya goblok perkarane. Ya ana tenan wong dibodoni iku mergo masa lalune. Bodoni. Lha iku jenenge wali ba'da zalimina ba'da. Jadi mulane kaya raja-raja sing dolim, sing tukang bantai wong, ngene-ngene nyerang negara liya kudu takluk. Lama-lama ya ditakluk. Kaya apa misalnya Belanda naklukno Indonesia dolim, akhirnya dihabisi Jepang. Jepang dihabisi sekutu. Ya ngono pangeran mesti nuwali ba'da zalimina. Ane kula suwun ngaji sing ikhlas. Ben ra iso dibantai setan. Ayo koyo ngaji ra ikhlas ora kacau piye. Wong liya kabeh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbok dadekno objek. Dadekno objek. Wong nek ra ikhlas iku dadekno umat iku objek. Ah wong desa tak kandhani ngene sing ngandel. Ora tau sinau sing untuk salam templek dihormati. Gak tahu noto ilmune, gak tahu noto ikhlas. Itu berarti menjadikan umat Rasulullah sebagai objek. Oh, itu kriminal betul. Bukan kriminal biasa, itu kriminal betul. Mestinya dari umat Nabi juga subjek, mereka pelaku penyebar agamanya Allah. Itu kita hormati.
Berhubung mereka penyebar agama, wah kita bekali ilmu. Nah, soal kok Allah males jasamu itu terserah pengiran. Tapi yang penting kok ikhlas. Apa sih penting? Lah ikhlas itu bisa dilatih. Ono sing latih duwe pekerjaan ben gak tomak. Ono sing latih uripe sederhana ben biayane gak tinggi. Wong gak wae ning desa kok bayarno numpak Alphard. Kan terus biayane tinggi. Ono ya, terus bate urung wae. Nek bate wae ora apa-apa. Misale kiai level nasional kan wong sepakat wis bate. Nak kiai duwe iso kan biayane kan tinggi. Tapi nak kayak bayangno urip 1.000 cukup, mangan uduk wareg. Ndek bojo elek ya wis pantes. Sarong gajah duduk ya pantes. Nah dengan biaya murah ini kan cara sangoni 1.000 ya wis akeh. Wong go mangan tuku gemblong wae kan. Susu. Nah tapi nak bayang adem terus numpak Alphard pendareke loro. Semangane ning pizza kan biayanya tinggi. Bareng buka amplop, wah 1.000. Kok sidik temen kan? Ayo ikhlas itu ya iso dilatih. Nah, jadi wong itu kudu mikir ya. Kowe iku ngadepi pangeran. Kula nu nak ra ikhlas rawani tenan. Cara kula mulang ra ikhlas rawani. Ngadepi pangeran. Carane ikhlas juga gampang ya tak latih, tapi kadang populer kadang angel. Tapi tak latih. Kowe ro ana Allah ku akbar. Allah zat sing paling agung. Terus mirsani ati kita, terus isin. Pidato ya Allah mirsani. Kita sebenarnya kuburan ya mbek pangeran, sebenarnya akhirat ya mbek pangeran. Jadi ngapain peduli omongane wong-wong napa? Kabeh iku napa namung urusan mbek napa apa. Lane Hasan Basri pernah diingatkan, orang yang datang di majelismu ngaji itu nyari sakoto tikalamika. Itu hanya menunggu kejatuhan Anda. Jangan-jangan Anda bacanya salah atau statementnya jari Hasan Basri. Aku mulang salah Allah. Ngadepi pangeran, Ghafurur Rahim. Ngadepi manusia-manusia Barno. Mesti Barno itu mereka sudah punya keangkuhan sendiri. Wong manusia kok kepengen ora salah. Itu kan angkuh wong manusia iku ora maksum. Liyane Nabi mboten apa? Maksum. Terus dua, saya mulangi mergo ngilangi dosa kitman. Jadi saya mulang sebagian dari bentuk istighfar saya. Jadi kalau kula mulang ngeten iki kan otomatis dosa kula ceblok kuwatah, derajat kula mundak. Mergo ngilangi dosane kitman. Minter mati Kanjeng. Jadi itu saja, status saya hanya dua, positif semua. Ngilangi dosa kitman, nyimpen ilmu, ambil dosa tarbiyatu mati Rasulullah. Jadi pokoknya bener terus. Pas salah ngadepi pangeran sing Ghafurur Rahim. Paling repot salah ngadepi manusia itu sing ribet. Viral. Nah, orang itu harus terlatih seperti itu. Jika muamalai mau Allah, nama muamalai. Tapi nak biasa ngadepi makhluk kan akhirnya mudahana, mujamalah, terus maksa bener. Ngaji hati-hati. Tapi hati-hati ini misalnya bener terus lah dinilai pangeran demi manusia. Orang no gunanya hati-hati justru malah ngadono ke pangeran. Hati-hati demi manusia. Gaya ini khusyuk tapi rara pangeran blas. Rara pangeran blas. Mereka hati-hati ini demi penjaga citra. Iku mulane sirine sahabat itu nak gejlok-gejlokan itu. Wis kok wong awam. Mane nak do nyipati Nabi ku yadhaku mimma nadhak. Nabi itu yo derek guyu ketika kita guyon. Kok Nabi ingin alami hidup untuk alami. Yo dadi wong iku latih, ya latih ikhlas. Kudu dilatih. Ya dilatih terus. Nanti iso. Nah iso yo pokoke dilatih. Caranya gampang itu tadi, karena kita ini ngadepi zat sing akbar min kulli syai'. Zat sing adhar min kulli syai' luwih jelas. Jadi enggak cara yang hikam kan orang mungkin Allah kena masjid. Wong Allah adharu min kulli syai'. Walau lahu lama dhuharu kulli syai'. Memerana Allah lama dhuharu kulli syai'. Dadi sing paling muncul Allah. Aku ngaji butuh lisan minallah, butuh pinter minallah, butuh hati minallah. Kowe ngaji iku digerakno pangeran. Masa aku iso gerakno kowe kan ya ora iso. Lah nek ngono terus kan Allah terus ngajiku ya minallah, ilmuku minallah, lisanku minallah, hujjahku minallah. Terus kowe ngaji ya aku wong utange akeh kok kober ngaji, mesti minallah. Kasusnya akeh kok kober ngaji minallah. Sombonge ngono semua balik kok gelem. Pasti tohal. Isen terus biasa Saibul Fadilah khusus. Biasa ngomongi wong terus gelem diomongi. Wah iku nak gak minallah ra iso.
Coba ya biasanya kursi ngarep teko tolak al-badru. Terus mulai MC, wakil camat, wakil lurah, wakil panitia kabeh meni nyebut kabeh. Malah ono sing keliru kadang-kadang sing nggo syafaate. Tapi terus diralat sing tak tenggo fatwane. Padahal fatwa malah salah. Terus gelem ngaji. Wah, nak kami nabor. Ngaji nih kena diwaro, orang yang hormat. Wadang di ida-ida wong. Wah, itu nak kami nabor gak bisa. Itu minabor. Ya maksudnya Allah sing lah. Nah, wongnya objek apa? Objek digerakno. Lah kowe nek isi songono terlata ikhlas. Makanya Sulam Taufik sing dikarang Habib Abdul bin Husain bin Thohir itu mukadimahnya pokoke uripku minhu wa ilahi sampai domire bingung. Minhu wa lahu wa ilahi wa fihi. Pokoke domire papat. Minhu ilahi lahu fihi. Pak biro. Minhu wa lahu wa ilahi wa fihi wa fihi. Pokoke yakin kabeh minallah walillah wa fillah wa billah. Ya aku iso ngaji berarti dengan kekuatan billah. Kenematane minallah. Ngajine ya billah. Terus aku kanyanan kowe ya fillah. Dalam konteks nyelametno agamane ora ekonomi ora. Ekonomi piye kowe luwih fikih timbang aku. Misale. Terus itu harus dilatih. Saya itu gak setuju ada orang mengatakan ikhlas itu sulit. Menurut saya itu gampang. Mesti gampang ora krono kita ikhlas enggak. Kita ini melakukan sesuatu demi zat sing akbaru min kulli. Jadi misalnya gini ya, tak bedai. Saya melakukan sesuatu itu demi Mbah Mun dengan demi Gus Afif. Kan gampang demi Mbah Mun karena Mbah Mun akbaru min Gus Afif. Ya kan? Iya. Kowe melakukan sesuatu ana wong sing luwih ayu timbang sing elek. Melakukan sesuatu gampang sing demi sing luwih ayu apa demi sing luwih elek. Nah Allah itu akbaru min kulli syai'in. Saya melakukan sesuatu demi makhluk sing dhaif, ora mesti mlebu swarga, ora mesti senenge abadi. Ribet. Tak warai ya dadi bare. Kowe nek arep-arep senengi wong akeh, mereka itu kan makhluk sing rentan. Iso wae saiki seneng sesuk gedhe. Lho ngono kok mbok bela-belani kamu pidato apik demi mereka. Itu kan goblok banget. Misale gitu. Tapi nak demi Allah sing zat sing al-baqi, al-mu'is. Kon keren apa? Keren. Terus pidato demi wong sing pengrungokno sampe ngantuk, kadang mbok bedaki anake. Kadang ibu-ibu yang ngrumpi dhewe. Terus kowe pidato ngamuk, "Ari wong adu-adu jebule ra dirungokno." Memangnya teko niat ngrungokno kadang hiburan kok kowe malah. Kowe sing GR ae nek mereka teko kepengin. Sing niat ngrungokno ku ya sapa? Wong kadang teko. Ayo do teko ben roh ki Tuhan. Niate ku ora ngaji kok pancen kependel kok. Kowe sing GR apa? MC-ne sing keliru, muni sing teko fatwane iku omongan rutin, dadi ra dijiwai. Omongan niku copy paste, dadi kuwabe yo ngomong ngono iku omongan standar iku ora usah dadekno kumo luhur. Kan dilatih to, Mas. Latihane wis ngono pancen. Kok muni ngene waktu khusus gitu, ingkang ditenggo-tenggo. Fatwa ibu niku wis di briefing iki. SOP. Ora pati ngono kok ora. Enak wae ngono kok diimani kok. Kecuali sing ngomong ngono ku santri ning ulama pancen. Paham yo. Jadi latih ikhlas secara ning ngono. Model hikam Allah adharu min kulli syai' akbaru min kulli syai'. Allah al-baqi zat sing abadi. Sementara mereka yang mencintai kita dhaif, tidak abadi. Kalaupun cintanya juga enggak abadi. Ya kok iso mbok bila-bilani ku ora. Lani unsur ilma kali yusaddiqo kawwa wala tansur ilma kali yusaddiqo kan nas masyhur dawe Abdul Hasan Asy'ari. Sebarkan ilmu supaya kamu dibenarkan Allah. Sare koyo aku wong alim. Nah gak mulang kan disalahno pangeran, iki wong alim ora mulang. Ya sudah itu aja. Jangan menyebarkan ilmu supaya dibenarkan manusia. Karena Imam Suyuti wong alim kadang disalahno, enggak ada punya pilihan enggak tadi. Kalau dia nafsirkan ahla Makkah benar secara asbabun nuzul tapi salah secara alibratu bi umumillah tetap dikritik oleh saya. Sering Imam Syafi'i ngendikan
Halla yubqi hadil ayat ala umumiha. Mbok yo Imam Suyuti yubqi hadil ayat ala umumiha, ora usah ditafsiri. Padahal Imam Suyuti dhewe kadang nek Imam Suyuti yubqil ayat, lho piye dekne jare ngarang tafsir kok ora nafsiri ngene iki. Dipek menangi dhewe kan. Debat sama saya kita beda ya, anak kenyan mubalik tenan. Tapi syaratnya balik gak pati alim berapa apa. Definisi sholat itu ya, cara aku ya. Definisi ini sholat. Aku bahasa Arab bang, mubalik bahasa Arab. Aku alun, wa af'alun, muftatahatun bitakbir, muftatamatun bitaslim. Gue nak iso tak kayak duit ya, Ustaz. Ya, sing darani sholat itu akwal, af'al yang dimulai dengan takbir, diakhiri dengan ada saya ini Gus Hafif sholat pas rukuk ngentut, itu jenenge sholatnya batal apa ora? Nah ini kemudian balik, jadi keliru. Orang keliru ge. Ketika rukuk batal itu kan orang nganti salam. Kok iso mbak Rani sholatnya batal kan belum pernah terjadi sholat. Jadi ilmu itu mau kanggo wong awam, maksudnya itu. Cara wong alim lho iki bakat wong alim. Sing darani batal iku ora bar dadi lagi batal. Dadi ke wudu bar terus ngentut wudune. Balik njuk marahi Gus. Lah nak nganti ruko iku orang berbentuk salah. Mesti kira tau mikir. Ayo cara kowe piye? Mestine nak fanatik salate ora sah. Betul. Antar wong alim ku ketara, mulane antar wong alim ngerti. Antar wong alim misalnya aku ngrungokno maca jalalan niku rong kalimat wis ngerti. Iki wong alim mbek wong kopi pasti ngerti, langsung ngerti. Antar wong alim ngerti, Pak. Ana sandine, kok antar wali kan ngerti ora. Ini. Mereka ketara. Dari antar wong alim mesti ngerti ya. Ya, misalnya Imam Suyuti nafsiri ahla Makkah, oh berarti pakai teori asbabin. So, kalau nafsiri jami'an nas, nganggo alifrotu bi umumin. Itu antara wong alim ngerti. Nah, wong alim kan ora beda nih. Cek ahla Makkah, cek umuman nas padha ora pahame sane. Wong golek makna wis bingung kok mikir. Ya dia wudu itu darani batal ya. Wis wudu sempurna terus ngentut jenenge batal. Tapi nak lagi basuh tangan ngentut. Ora sah. Ora sah. Lagi roh deh. Tapi gue balik itu cukup. Tapi nak ngarang kitab mesti didis sampai antar ulama. Didiskualifikasi. Ini enggak memenuhi standar mu'allif, enggak memenuhi standar ulama. Hanya gue balik cukup. Cukup. Karena definisinya kriterianya tidak seketat ulama. Tapi ngono iku ora salah, omongane kok Tuhan, umume wong wis ngono. Aku salatku batal tapi tengah-tengah salat ngentut. Umume wong ngono. Tapi kan masalahnya mubalik ku khawasun nas kan kudune ora umumunan. Kudune. Ya sedang enggak ya? Alhamdulillah. Jadi makanya Sarah itu mesti ngritik Matan. Kadang-kadang Matan itu nuruti omongane wong. Nuruti. Misalnya si darani nginep sama tak bedhek. Darani nginep iku turu apa menempat di situ agak lama. Apa ora pantes darani orang nginep. Ayo jajal. Kena iso tak kedu ya, masuke balik lah. Masuke sugih lah tak. Oh, kayak di wong alim lah barokah tenan. Simpen. Ini pidato sampai aku ora tuh pramata aku Mas. Wong nak rong ramah, tapi nyangoni ngenteni kon pidato. Nak wong ramah ora usah Mas. Wong nak rong ramah, wong ape ngekeki ngenteni pidato. Nek wong ramah kok pamit Pasuruan wis ra wong ra ben ngaturi wae ora usah. Ora kontra. Zaman Nabi itu nanti ya jawab kabel buatan ben latihan ngalim. Niki kan ngaji wong alim juga sawi tafsir Jalalain. Lho kan iki gak ngaji nguping, ngaji dilan. Sing darane ngene iku mergo turu bengi. Apa ronone kedalon. Apa pancen ora pantes darani mampir. Waduh.
Telu, bodoh-bodoh bangun. Lho kan misalnya ngene tak bedheki, ayo ngono tenan. Kan haji itu cara madzhab saya wajib mabit ning Musdalifah. Kan gak mungkin misalnya Tuhan ning nggonku jam 8 tak arani nginep. Wong jam 8 bengi kok diarani. Pantese diarani nginep iku mergo nglangkai mu'dzamul lail. Mulane ning bab mabit Musdalifah dari Imam Syafi'i sing penting untuk Musdalifah ba'da nisfil lail lan ning kono mu'dzamul lail. Kok gak pantes kan jam 8 diarani nginep, jam 9 diarani nginep. Mulane Imam Syafi'i milih ba'da nisfil lail wis kecelok mu'dzamul lail. Iku mergo nuruti urfan, gak mungkin bahasa nginep. Pertanyaane pantese diarani nginep iku suwengi. Suwengi iku dalu. Lha masuk kowe turu ning omahku jam 4 sore sampai jam 10. Wong diarani nginep to. Oh, ora sama-sama kok. Lah iya jam 4 sore nganti jam 8 bengi wong mesti diarani ra nginep. Tapi kene ning nggonku setengah 1 dalu sampai setengah 2. Kek bengi Gus Afif nginep ning nggonku padahal mau sak jam. Iku pikirane Imam Syafi'i. Mulane dekne darani mabit di Musdalifah sing penting mu'dzamul lail ba'da nisfil lail. Kita waris dari wong alim. Iki standar ulama orang mubalek. Jadi ulama carane mikir jelimet. Dong ya. Ora iso cara lughat, cara urfan. Misalnya iku sobro wae iso jenenge munib. Coba isis Jawa. Misalnya iki ya iki to, isis iki nggone Gus Afif. Jam 5 sore sampai jam 10. Masuk suwi kan? 6 itu 8 9 10 5 jam. Wong tendarane ra nginep. Dolan. Tapi nak setengah 1 sepeda mogok terus ning kono sak jam. Ditata santrine Gus Afif dadi. Mesti istilahnya nginep, kok dalu. Mulane cara Imam Syafi'i gak penting jumlah ini Musdalifah pirang menit. Sebenarnya ba'da nisfil lail mu'dzamul lail. Mergo apa istilahno mabit? Apa? Mabit. Lah saiki darane romli ngono. Darane romli ku balas. Mulane terus sara-sara mulane ora cukup wat ilkhaso alal marma. Terus mbok dakok. Setane saya kan gak kelaran. Jadi misale itu dakok apa koyo main dakon. Tunggal. Mun Gusti pun pitu ya ora iso. Jenenge romli ku balang. Nen jenenge balang pitik ku ya ono bantere. Ambil balang pitik terus tik. Melenting. Mane cara Syiah. Cara Syiah iku malah luwih parah meneh. Syarat sae kudu ana emosine, ana tambahan. Wong ngantem kok guya-guyu ku ora pati sah cara iki. Kok balang kudu ana ekspresi muka saiki ngene nak balang pitik ku agak kudu mring-mring apa. Padahal kene ku ya ana. Jadi kudu ana emosine, ana ekspresine. Ya kita itu ya darani apike ngono tapi ora syarat. Jadi misalnya gini, kowe jotos muni, ambil emosi, ora emosi padha larane to. Padha larane. Ya ora bagi korbane padha. Bagi korbane padha. Kok parah-parah. Jadi tawara ya, jadi wong alim ku ya buat mereka ono definisi, ono apa? Makanya Imam Syafi'i itu enggak mau mengatakan beliau enggak nerima konsep apa mabit Musdalifah qabla mudhi nisfil lail. Mergo kecelok nginep. Cara kula wis setuju Imam Syafi'i kan enggak mungkin misalnya ono napa? Wong dolan jam 5 sore sampai jam 09.00 bengi. Wong mesti orang darani nginep padahal jumlahnya sudah lama. Ya jumlahnya sudah lama. Makanya dalam fikih Syafi'i itu detail. Detail itu artinya urfan, bukan sekedar hakikatan tapi juga melihat secara apa? Urfan. Urfan itu ya urufnya orang seperti itu raja nginep senajan itu jumlahnya lama. Misalnya jam 4 sore sampai jam 10 malam orang mesti sepakat darani gak. Mulane agak jelimet fikih. Makanya masyhur Imam Syafi'i itu al-Lughawi, beliau itu ahli. Yang saya paling kagum dari beliau itu bab haji ke saya. Saya belum pernah mendapati ulama sedetail beliau ketika nerangan haji. Cara Imam Syafi'i ini di Indonesia belum berlaku, tapi saya berkali-kali ngajar itu di kajian di mana-mana saya ajarkan itu haji makdud. Di Indonesia kan hanya populer haji amanat, naik mati, diamanati. Kadang anak putunya juga kurang ajar, dan mati lebih murah, mereka nak urip kan.
Nak urip kan kajine 36 juta. Nak mati amanat kan 8 juta. 8 juta. 8 juta. Madura papat ewani. Baru ben mati ben apa? Ben murah. Kacau. Nah, sebetulnya itu fikih yang tidak harus. Ada pilihannya. Misalnya Kiai Mansur di ibu sing lumpuh atau Gus Hafif atau siapa saja lah. Kita punya orang tua yang sudah lumpuh. Sudah tidak mungkin sembuh, sudah azamin itu lumpuh. Saya termasuk orang yang setuju dengan Imam Syafi'i, harusnya itu dihajikan ma'dub. Ya tidak amanat tapi apa? Ma'dub. Ma'dub itu orangnya masih hidup, bisa niat, tapi digantikan. Ya, digantikan. Syaratnya asal si ma'dub ini punya kemampuan secara finansial. Rata-rata wong tua iki sing meh mati itu kan Tegal jeweke wong tuamu. Sawah Tegal sapi jeweke wong tuamu. Kalau orang kaya di kota mungkin ya duwe tabungan, duwe apa? Pensiunan macam-macam. Nah, cara Imam Syafi'i ma'dub ini dianggap mustatik. Napa? Mustatik. Jadi selain ono hadis ya tentu dasar Imam Syafi'i pertama itu hadis. Kan ada imra'atun min khus'am. Memang ini tak niati ngaji fikih. Saya ngaji tafsir di mana-mana mesti ngendikan fikih. Kesing dadekno ridane Allah ning gone ilmu Islam niku terutama fikih. Mulane disebut mayuridillahu bi khairan. Jadi wong sing dikersakno Allah apik mesti diparingi ngerti fikih. Ya terutama fikih halal haram. Nah, kok Tuhan kan menculot. Sunat diroise tapi halal haram ora roise. Jadi misalnya pidato kesunatane minyakan. Nganggo rida. Tapi delok wong itu haram ora dipikir. Wah, parah tuh bae, Mas. Mestine sinau halal haram, saya lagi sinau sunnah. Tapi tak istighfari, muga-muga disepuro pangeran. Jadi sinau itu halal haram, saya lagi bakas sunnah. Ya ora-ora iki aku ora gojlong balik liyane moto hadok. Apa Mas sing masalah ma'dub. Rungokno tenan, awas kena keliru. Ada imra'atun min khus'am. Itu ketemu Nabi ketika musim haji. Ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadi adrakat abi syekhon kabiran. La yasbutu ala radhilah. Redaksinya zaman itu. Ketika kewajiban haji datang ke jenengan sebagai perintah, pas ada perintah haji, bapakku sudah tua, yang naik kendaraan tidak bisa, orang sepuh. Coba yang no Alphard, Innova, dia kan unta, kan butuh prima, kan orang naik unta itu kan butuh. Jadi bisa saja zaman Nabi dihukumi tidak mustatik, kalau sekarang mustatik karena pakai Alphard, pakai kursi roda, dulu kan pakai unta, sekali tidak prima kan, buatan sakit kan, karena harus jaga keseimbangan tubuh ini itu. Tapi jawab Nabi, Aro'aiti laukana ala abika denun akun tiko diatahu. Kalau jauh apal tadi. Bukankah andekan bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang bayar, bukankah itu cukup? Qalat na'am. Ya cukup ya Rasulullah. Begitu juga utangnya bapak kamu dengan Allah. Kanjeng Nabi menutup fadinullah ahakku bil qada. Utang pada Allah yaitu haji ahakku bil qada. Setelah Imam Syafi'i menjelaskan itu berdasar riwayat tadi imra'atun min khus'am tadi. Itu Imam Syafi'i luar biasa ngendikan ini. Wa ma'rufun fil lughat. Beliau terang-terangan ngendikan wa ma'rufun fil lughat. Dan diketahui secara masif menurut lughat. Kalau ada orang kaya dan lumpuh, itu sah mengatakan astati'u an abniyala kadaran. Saya mampu membikinkan rumah kamu. Misalnya aku lumpuh, tapi duitku akeh. Orang mesti sepakat, Gus Baik itu mampu bikin rumah. Padahal la uzawilu binafsi, saya tidak bisa nangani sendiri. Paham ya? Orang-orang yang lumpuh, tapi duitnya akeh, mbek kowe gagah ge mah tingkat mampu dicorok wong. Ya kok muni bremok lah. Muni kuat gak ge mah tingkat 3. Gak kuat. Ora aku. Wong contoh kok bulat. Sange kepene sugih. Dulu contohnya siap. Wong bakas saiki nih, ora bakas sebenarnya. Mau ada saiki ora kuat. Terus ana wong lumpuh, duwe email, iku dianggap mustatik gak? Mustatik. Nah, artinya kata Imam Syafi'i, ma'dub sing lahu ma'lun statusnya mustatik. Mulane cara kula kecewa, Mas. Kultur kita ini masih kacau sebetulnya. Karena ma'dub yang mustatik itu udah dikajaknya keluarganya nunggu mate.
Itu keliru sebetulnya. Kecuali makdubnya tidak mustati. Berarti kan kalau dia makdub 10 tahun, lumpuh 10 tahun, berarti dia kena khitab 10 tahun dalam keadaan tidak haji, padahal duwe wakil. Dan kedua, ingin saya, kalau dia yang masih memutuskan, kan dia ini urun niat. Dia urun niat, urun kontribusi, misalnya cung inovaku dul sitok go kajiku. Kan lumayan dia ini memberi keputusan. Timbang wis mati dikajeknone mau ngesahno warisan. Lho, wong mate dikajekno pastine nakale ahli waris. Maksudnya memang teori faraid itu juga boleh dibagi kecuali utang-utangnya diselesaikan termasuk utang haji. Berarti menghajikan mayit itu hanya mengesahkan tirkah dibagi. Tapi mayit dhewe apa dianggap pangeran kaji gak mesti kamu zaman uripe ra duwe komitmen misalnya ora denia. Mulane ngaji mbek wong alim. Ben wong roh duduk perkarane ya tak warai. Wis ora ngarah, wis ngale ora kober sing ngomong. Nek delok wajah wong alim ibadah toko pengajian swarga. Sing ngaji sapa wis promosine ngono itu ora. Mesti tekan pengajian swarga sing ngaji sapa sih. Terus sing diterangno apa? Terangno salah kabeh. Jadi sinau sunat itu bersinau tak warai ya. Mboten iki ngaji sing ikhlas, kula nu ikhlas. Ya dadi rungokno ya. Jadi cara kula setuju Imam Syafi'i, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Makdub sing sugih wong mesti sepakat darani mustati. Nah, terus akhirnya beliau nulis. Makanya di fikih Syafi'i misalnya di kitab Mahali, mustati itu ada dua, ada mustati binafsi, ada mustati biwairi. Kayak saya misalnya lumpuh, punya uang banyak. Gus Dinan sakit di Jakarta, tetap sakit, punya ajudan banyak, dan nanti di pesawat, iya toh. Tapi kayak gua gangene kuwere, kelar naik di Jakarta, bukan kuat. Blojo mawon bukan kuat. Artinya Imam Syafi'i pakai urful lughat apa? Orang yang lumpuh tapi kalau uangnya banyak dianggap mampu bikin rumah. Wong gagah kere dianggap gak mampu. Artinya apa? Gak mungkin makdub ini tidak berstatus mustati. Di rumah ya nak sing di keluarga sing makdub. Tolong kandhani kon haji sekarang. Meskipun lewat niabah, tentu lewat niabah atau amanah. Ojo ngenteni mate. Nak ngenteni mate itu dia melangkai masa-masa istitoah. Kecuali dari awal makdube kere kan, wong kere ra dibakas fikih kaku ati hidup wong kere. Wis kaku ati. Wis kaku ati opo wis ra sida wajib. Ning zakat posisi mustahik. Jadi wong kiai fikih ra perlu belajar bab zakat. Belajarnya bab mustahik kok. Paroet. Aduh. Ya rungokno mulane ngaji ya. Dadi wa ma'rufun fi lisanil arab. Dadi wong makdub. Mulane cawe wedok iki cerdas ya. Karena ya era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku cawe wedok takok. Karena artinya gini, ada pertanyaan itu kan berangkat dari ilmu, enggak mungkin bertanya tanpa ilmu. Jadi dia mikir, ini orang kok do haji dari Rasulullah. Saya ulang lagi, mereka kok do haji dari Rasulullah. Terus si perempuan ini tersiksa saat bapakku dalam keadaan makdub. Makdub dijamin apa? Lumpuh. Karena sahabatnya Nabi itu didikannya Nabi kan luar biasa kangen nih pangeran tenanan. Makanya tanya ya Rasulullah, ini bapak saya gimana? Itu jelas masih hidup. Apa? Masih hidup. Terus Nabi jawab, nak bapakmu diutang, kue sing nyaur cukup gak?